Alhamdulillah, matur suwun. Saya minta tepuk tangannya sekali lagi buat ibu-ibu. Antusiasnya warga sini itu sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Nduk nih ya. Ngenteni ket ndek mau amit cekson mau. Cekson. Sampai saiki ibu-ibu sing ning ngarep ki wis notonggon. Wis notonggon ngarep dhewe lho. Heeh. Saking semangate pengen delok to, Bu. Nike. Pengen delok kan sik mikro tak ganti. Heeh, iya iya. Iki baterainya entek iki ya. Oh iya ketoke ngono. Nggih. Nggih iki lho. Arepe nyawer Mas Tobil nggih monggo. Nggih. Oh nggih. Iki malah ambune abape Tobil iki. Lah dalah kena abape Tobil ya ini. Heeh, diganti ndak? Dicos. Nah, yo ngono. Lah, lagi wudu ping 7 iku. Ini nduk Cahyu. Kamu itu harus menjaga pola makan ya Mas Tobil ya. Wah, kaya ngene iki lho, Biar seneng. itu ababmu ndak mambu badek gitu loh. Wah, lah iki. Itu ini sangat pengaruh sekali bagi mic ya. Bagi mic ya. Iya, delokon mic ambune wangi. Masa. Soalnya aku iku sikatan sedina iku ping 7, Mas. Ping 7, alhamdulillah. Lek Mas Tobil ping pira ya? Bisa nih bumbuan wis alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Bisa Lan, kidalmu nyantol ning mic iki lho. Yo alah. Ya Allah. Mosok to kan iki. Heeh, ndak kentok ya matamu berarti. Yo, ketok, rodok coklat ngono. Heeh, lah Rodok ya. coklat. Nah. Wah, ya Allah. Oke. Sudah. Oke, minta kerjasamanya Bung Audio biar nggak Ini- ngik-ngik ya. Ini mic-nya dibanterkan, mic-ku gak usah Mas. dibanterkan enggak apa-apa. Oke. Oh, ada hadiah, Nen. Alhamdulillah, Oh, matur bunga suwun. matahari. Iki anu loh, asli loh iki. Oh, Abot asli. Mas, abot Oke, Mas. oke. Wah, masa kok koyo ngene lho. Brel, ngono, Brel. Oh, Dari siapa? jadi dibaca dulu. Dari ladang bunga matahari, Zeli Floris. Oh, alhamdulillah si Floris matur suwun. Jadilah bunga matahari. Loh, aku sing juga loh kan sampean sing Aku nembang. lali lagune. Yang tiba-tiba mekar di taman. Meski bicara dengan bahasa tumbuhan, terceritakan padaku bagaimana. Buh, mau saya tak apal nih sih. Wis ta sak kenekmu nduk Cahyu. Heeh. Mungkinkah, Terima kasih ya, bunga-bunga sosialnya. mungkinkah. Nggih. Ora enek ulere. Enek ulare biasane. Ulere ya Tobil. Nggih matur suwun nduk nih kan alhamdulillah matur suwun. Ya, terima kasih buat warga yang ada di sini. Nggih, matur Ini suwun. acaranya Gebyar Kesenian Pesta Rakyat berarti kan gratis. Gratis. Tontonan gratis bagi masyarakat yang ada di Batu maupun luar Batu. Luar Batu matur suwun. Dalam rangka HUT ke-20 ngalih Mas Bisma ngalih. 23. HUT ke-23 Kota Batu. Batu. Semoga Batu semakin jaya, Amin. semakin lestari. Amin. Dan Kagem Bapak Lurah mugi-mugi sehat selamat wilujeng, Pak. Amin. Matur sembah nuwun mugi-mugi rezekine ditambah. Amin ya Allah. Sabibare nanggap mayangkara muga-muga kabeh sing delok ning kene iso munggah umrah. Amin. Muga-muga panjang umur kabeh. Amin. Sehat selalu. Amin. Bahagia selalu. Amin. Sudah. Nggih. Iya. Alhamdulillah muga-muga acara ngene iki ora mek setahun pisan ya, Ken. Paling Iya, nek enggak. iso sebulan 3 kali. Nah, niku lho Mbak Lurah. Sae Mbak Lurah. Sae nama sae. Setuju napa mboten? Lho Mbak Lurah, sesasi ping 3, Mbah. Satu bulan sekali terus geseng dodol ning kene gratis kabeh. Wah. Alhamdulillah. Saya. Tepuk tangan buat Mbak Lurah. Allah matur suwun gratis loh ini. Napa, Lah. Bun? Nggih. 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 Nyuwun lagu napa, Bun? Bojo loro, Bun. Oh. Oh, nggih, Bunda. Oh, Bunda orang Banyuwangi. Waduh. Nggih. Ampun disandat nggih kula nggih. Nggih. Nggih, sampun nggih. Matur sembah nuwun, Bunda. Nggih, matur suwun Bunda. Bojo loro bar niki dipinangkani nggih, Bunda nggih. Oh, mboten napa-napa nggih. Nggih. Warung Pujasera pojok darat Jalan TVRI. Oke, siap. Nggih.
Beh. Bojo loro. Nggih, nggih, Bojo loro. matur suwun. Monggo wae, monggo Monggo wae. wae. Lah iki kok mek Kok sapa mek? neh iki? Aku kok orang enek wong Ya luwih pedes hadiah sih. kok iki. Ya suwun ya. Oke, terima kasih. Aku ket demo entuk kiriman jajan iki peng bolak-balik lho, Mas. Bolak-balik. Aku ki jane no getun lho asine Mas. nyapa lho, Nduk. Lho tau aku malah lemu kayak ngene lho. Iki ki ora lemu, semok kok. Semok ya Bu ya. Lho omong semok kok tapi kudu mutar. Lah ngajine nang pondok, semok kolah-kolah. Kolah-kolah bro. Oh iya ya lil ya lil ya. Ya lil, ya lil. ya lil lil. Nah ya. Ya lil ya lil lil. Ya lil. Alhamdulillah. Ya. Cantik ya Bu Tapi- nih kan ya. Badannya bagus ya. Gak mau aku ini bohong semua. Aku lah gendut banget nih. Gemoy nggih. Gak mau aku habis ini mau diet menurunkan 20 kilo. Nggih. 20 kilo. Lah ini kok cungkring Marian. Ya apik Wis ngene ora iki lho. Nduk. apa-apa, penting ora keleman kayak ngene delok. Apik Nduk sampean ora enek sing ngarani Ngene wong. iki malah udune kan salintri. Lah sapa? Nikan kingkong. Wah yo. Cah aja sampai nyeluk nikan tadi lho ya. Nikan kingkong nggih. Ngono lho Mas, aku ki malah Iya. pujinen ora. Oh ya malah- wis. Oh aduh ya Allah. Wah lara tenan Aku ki iki. pujinen aku ki kurus. Iya wis. Nikan kurus nggih. Aku ben aja Iya. dikampleng ngono Mbak pesakno aku ya. Nikan kurus nggih. Ya lho, mirengno kabeh. Nikan cantik nggih. Tobel elek nggih. Halo, krungu dhewe lho. Lho iya ta. Lah ya we elek kok e. Elek kaya Alhamdulillah. telek. Mambu pisan. Ya Duh, aku Allah. lah sing ngomong. Nggih enggak apa-apa Mas Tobel. Ya wis Mas ngene Tobel, iki. Yuk, kita Penny sing apik kita ya, Nduk, duet monggo. dulu ya. Oh duet nggih Nah. siap. Lagu kewajiban kita. Oke Oh, siap. kewajiban toh, lagu wajib kita. Wajib wajib kita nggih. Apa? Kok gubuk asmara Bubuk toh? asmara lagune wong tuwek. Jan gowendeng. Gendeng cah ora paham. Ini kan sedih banget. Jangan sedih sayang, ada Mas Tobel di sini. Aduh, ini kan sedih banget. Jangan sedih. Aku sedih banget. Ya. Kelingan anu ta? Kelingan wong picak kae. Ya wong ngene kita. Ya monggo. Re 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 ra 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 ya Re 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 re. bab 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 re Re re. Oh, re bel re re. jajal ta ibu-ibu ngomong re lho rungono Yoga, yoga, ya jajal. muni re Sinden. dan re Aku yo iso lek. Dang. Re sego jangan. Re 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 re. orang kayak iki lho Lho piye? orang kayak re ngono lho ora Lho piye? re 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 ra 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 gila aku malah re ya. Re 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 re. Wis ben amre penake cangkemmu hai ku rindu kayamu ketika bermanja tawa lepas renyah ceria Ku rindu gayamu ketika bermanja meluluhkan segenap jiwa. ku rindu bagaimana kau membujuk ketika ku meracuni
saat kau mengasihi, ketika ku bersedih. Kala-kala yo bersama yang karang sampai Indonesia, yo.